ya nganggo ngilmu, sapa butuh akhirat ya nganggo ilmu, butuh donya akhirat kabeh ya nganggo ilmu. Nek nganggo ilmu Pak gampang, nggih, golek donya kok nganggo ilmu enteng ya gampang. Nek gak nganggo ilmu namung ngegul nek okol mawon mergo rasa jenengan nyambut gawe nggih saged mawon Pak sedina, tapi oleh pol-pole nggih namung 100.000. Tapi nek sing nganggo ilmu ora usah kathik brengkutan, mboten usah kathik jeplok, mboten gobyos, namung urek-urek ngoten mawon jutaan oleh. Niku karena nganggo ilmu. Lah akhirat nggih ngaten. Ngibadah kok nganggo ilmu. Penak Pak, mboten kathik sampai merempul bathuke. Turu mawon iso dadi ngibadah Pak. Nek duwe ilmu, mulane wonten dawuh naumul alim khairun min ibadatil jahil. Turune wong alim iku luwih bagus daripada ngibadahe wong bodoh. Lah kok iso? Iya, sebab turune wong alim iku iso dadi ngibadah. Nek ngibadahe wong bodoh iku iso dadi turu. Mboten percaya? Wong bodoh ngibadah. Salat subuh. Sedina wingi kerja keras, kesel banget bengi mapan turu mangan wareg. Isuk dioyak-oyak kon salat subuh, tangi salat subuh ning karena wong bodoh. Salat subuh sujud tinggi kesempatan, nah iki sujud turu Bu. Sujud iso turu niku nek wong bodoh. Ning nek wong alim turu iso dadi ibadah. Turune wong alim iku iso dadi ibadah. Lah pripun? Panjenengan karena duwe ilmu mapan turu niat, aku tak ndang turu engko bengi ben iso nglilir salat tahajud. Lho ngono iku turune Pak. Turune niku direken salat terus selama turu. Jadi kok upama niki mengke ternyata mboten tangi sampai subuh niki tetep dicatet salat tahajud sewengi muput, padahal turu sewengi muput. Lho niki nek dingilmoni. Mulane monggo putra-putra dipun bekali ilmu ingkang lengkap supados donyane gampil akhirate gampil. Kewajiban ingkang terakhir wa ayyuzawwijahu idza adroka. Kewajibane wong tua ngrabekne anak nek wis petuk jodone. Ning nek cah cilik-cilik lagi tamat Quran ya, mosok arep digolekne bojo. Lah tapi wong ya ora ngerti jodoh, jenenge jodoh iku rahasiane Allah Subhanahu wa taala. Sapa ngerti? Ngerti wah bocah iku wis katam Quran. Qurane ketoke kok apik ternyata akhire ditekokne karo tanggane, anakmu tapake mantu. Raope urung iso mantu. Niki kewajibane wong tua ngrabekne anak nek wis petuk jodone. Dadi nek wis petuk jodone ndang sikat-sikat dirabekne rasah ngenteni kaya modele wong Jawa ngenteni dina sing apik. Dina iku kabeh apik. Nggih. Lho, arep ngrabekne anake tempo setahun, ya sedeng peteng. Nek petuk jodone ya ndang sikat-sikat dijabne ngoten mawon. Dan sing penting iki jabane iku halal niku mboten usah ngenteni sok panen. Ora usah ngenteni sok tanggal 6. Supaya saiki petuk jodone ayo ndang dijabi beres. Nggih anak kula niku ping kalih nggih ngoten kok Bu, patekan dina sekaligus ijaban ngoten mesisan. Dene soal ngramekne sak wayah-wayah gitu. Sing penting niku halal antarane suami kalian istri. Pun sampai anak terlantur-lantur pacaran ngekeh-ngekehne dosa. Dawuhipun Mbah Yai Majid. Mbah Yai Majid Lamongan niku
didhawuhi abahe Mbah Yai Fatah. Mbah Yai Fatah niku besane Mbah Yai Dahlan Keringan. Mbah Yai Fatah niku dawuh ngeten, le ojo pisan-pisan rabi pacar le. Wong rabi pacar ki kangelan duwe anak ngalim. Mergo napa? Wis kedisikan kakean dosa. Mulane dadi anak nggih mboten iso kon ngalim. Mulane sing pacaran-pacaran ki nggih nek arep rabi ganti ya. Susah sing di pacar. Pun ngaten kemawon nggih muga-muga anak-anak benar-benar dadi anak ingkang saleh salihah. Tekun anggenipun belajar, tekun anggenipun ibadah, dadi anak ingkang saged junjung dhuwur dhateng tiyang sepuh kalihipun, saged ngangkat derajatipun tiyang sepuh donya ngantos akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Mekaten ingkang saged kawula aturaken kirang langgengipun nyuwun gunging pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang berbahagia, acara yang terakhir pembacaan doa. Yang terhormat Bapak Kiai Haji Dadiri disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil ma'la'il a'la ila yaumiddin. Allahumma ij'al fi hadzal majlis baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada wa adkhilna jannatal mabrur ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadirin yang berbahagia, usailah sudah susunan acara wisuda santri Samratul Murabatoh. Saya selaku pembantu acara mohon maaf bila ada kesalahan. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.